Ojo nganti ditinggalke, dibasakan Prancis. Silahkan Mbak Sasa sini. Elok ya. Ya, selamat malam. Selamat malam. Selamat malam semua. Oh, sudah bisa bahasa Indonesia. Ya, lancar. Oh, sudah ya. Sudah. Berarti sudah lawas ya di Jogja ya? Ya, sudah dulu 3 tahun ya. Oh, iya. Sudah kenal ya. Iya, ini Mbak. Mbak Sasa ini juga dia belajar mendalang, dia ya, juga betul. Dia punya satu wayang yang namanya wayang apa sih namanya Sasa? Wayang Centini. Wayang Centini. Wayangnya. Ya. Siapa yang buat wayang Centini siapa Sasa? Ya yang nakal di belakangnya. Loh. Yang nakal di belakang. Sopo sing nakal ki kowe gitu, tahu tak perkosa apa bilang punya nakal. Sopo sing nakal. Hah? Sopo sing nakal kowe. Kowe. Kowe kepiye to? Iya. Jauh-jauh dari Prancis dia ya. Ingin menyaksikan rudal. Rudal ya. Ya, betul. Nanti saya ajak ya ke Parangkusumo. buat apa di sana? Ya, di sana kan nanti ada kita lihat pentas wayang. Buat video. Ya. Pentas wayang. Nenepi-nenepi sama cari inspirasi. Iya, di sana banyak oyo dari. Wanten ati, ayo bisa. Wanten tati. Ati kok tatin gitu. Tatin. Wanten ati. Wanten ati. Waduh. Yuk, karena aku neng guru sih, yuk tak ajari gue lagi tas neng kene. Gas. Iya. Iki sajiane iki wis wis penting ngono wayangan, sing penting kumpul-kumpul. Iya. Nah, ngono kuwi. Heeh. Ya sop, kowe ganti omong sop, kowe omong sop. Ayo sop. Ora mengu dak tutut wae. Aku lo meng idem kok ya, lha kok ngomong apa? Ya aja idem. Wong mau mun diaturke teng ngajeng. Heeh. Ujupe safari Ramadan rukun dalang Yogyakarta niki dalu niki diklumpukke kabeh dalang sak ayuk Yogyakarta mereka. Serawunge kajenge men saya remaket, kula ya saya kenal kali para senior-senior kula termasuk Pak Catur Kuncoro. Iya. Yeah. Sebab nek menurutku ngene, aku ya sithik akeh ana rada ana pengunek-unek. Kepiye? Yeah. Ya kuwi ngene lho, Mas Toro, Mas Yusuf. Yeah. Dengan adanya event rudal rukun dalang Jogja iki ora membatasi iki dalang Bantul, dalang Kulon Progo, dalang Gunung Kidul lan sak panunggalane ngene. Ah, sebab sawetara wektu kuwi anane sing jenenge ana pepadi Bantul terus disengkuyung nganggo danake istimewan ki cok kadang kala ya rada ana sisi kurang prayogane. Ya kuwi nalikane nek Bantul kudu lumayang ning Bantul, Kulon Progo kudu ning Kulon Progo, Gunung Kidul kudu ning Gunung Kidul, terkotak-kotak. Nah, akhirnya dalang itu menjadi terkotak-kotak. Nah, dengan adanya kaya ngene iki iso mengembalikan roh utawa spirite dalang-dalang ya kuwi silaturahmi. Iya. Mula iki dalang-dalang Sayojo iki dibentuk rudal Jogja, ngeta. Iya. Ya dasare aja. Heeh, dijenengi rudal mergo sing nglakoni dalang-dalang. Dalang-dalang. Iki ana lagune ya. Iki mau istana. Rukun dalang, yo. Ya, ya. Ayo sindene Ayuli. Rukun dalang. Nah kuwi kudu lagu iki jenenge iki bawa. Bawa. Bawa ayo. Rukun dalang. Ya. Iki rukun iman apa rukun dalang to kae? Rukun Islam. Rukun Islam ya. Rukun Islam. Sesuk gawe lagu rukun dalang. Nggih. Ya. Tur ya jumbuh karo sing do nglakoni ya lanang-lanang dadi jenenge rudal. Ola nggih. Roket. Ha iya. Sesuk nek dalang-dalang wedok nganake ngene iki ya aja jenenge rudal. Lah nggih. Apa kira-kira kuwi? Terwelu. Ayo jumbo nek sinden-sinden nganake perkumpulan ngene iki ya gawe nek lanang rudal. Nggih, nek wedok nek setri. Nek wedok ya apalah kono sing kira-kira iso gawe nafsu ning para wong lanang. Ya ora apa-apa arep. Bane ngene iki arep adol apa wong sing nenggone dalang-dalang kabeh. Lah iya. Aku arep sabetan engko do gigrik karo sabetanku. Nah iya. aku sing gigrik ding. Tak kira ki nek arep merendah apa piye ngono, Mas. Iya. Wis meneng kabeh malah ning kene. Dadi ngene lho sop nek jenenge clear telu ki
begitu aku nyerot udut, kowe omong aja meneng wae. Lah kon udut aku ya udut kek. Udutnya aja bareng-bareng. Oh iya. Diselani. Saya diselani nembang, ana sinden pirang-pirang. Oh, iki dasare iki ana apa sindene cacahe jiro lupat mon jiro lupat 10 6 7 8 9 sindene 10 13 13 iki nek urunan 13000 13000 ngono ya. 39 39 wah iki yo nggih dalang sena yo ngreleng eh pokok ngreleng ngelef karo Jatayu ngelef balik budaya yo ngelef kan yo aku dhewe channelku yo ngelef weh channelmu ngelef lho are mangsane waduh channelku ora takon melu ngelef mau yo aku channelku di live dong buka ik toro di channelku malah skandal lho jenengan iki lho nyumbang iki pengrawite ya dalang kabeh wah sing gender ya dalang sing gender dalang sare guru wis iki bareng usak asik Wonosari oh iya elok edian Mas Sri kawan iki kawan Sri iki rejeki kawan ki kanca kanca iya rejekine kanca pen kabeh iya rejekine ditum kanca-kanca iya sing kendang kuwi ya Mas Anang kuwi ya dalang kuwi dalang ya ayo terus wah, sing kendang Jaipong dalang sing nyaron dalang sing mas... nyaron labimu dalang wayang suket wah dadi ngarit wayangnya iya sing ngegong ya dalang weh sing ngegong kuwi dalang anyaran kuwi iya dalang saka Pakualaman ya iya iya Pak Niko sing ngangge beskap niko. Endi? Wah, sing mengking kae. Oh, sing mengking anu. Ya, suluke sing mengking kae beda. Nek adewe kan si Grobolo kang tumingal. Nek sing mengking kae suluke beda. Piye? Iku. Talamat. Ayo. Dadi ayo kemajuan kok ya. Ya ae kolaborasi antara apa? Seni Jawa karo ayo, apa selawat agama karo budaya iku kudu dadi siji. Agama tanpa budaya iki ibarate wong budek. Nah, budaya apa tanpa budek? Agama iki ibarate wong picak. Nah, ngono. Dadi kudu menyatu antara agama karo budaya. Saling mengisi. Ayo kaya sing nabuh peking kae kaya wani wis luk pelok bareng pamedane Jokala Deng. Ndu piye? Nek dhewe piye? Pranyata Sasmita gaib. Kemari tadi tondo. Ora. Apa te? Ya aku lali to. Kok goblok banget aku saiki. Pranyata gaib. Iku. Ya. Eh sapa meneh iki? Iki Elisa. Coba Elisa we aku krungu ambu-ambune Elisa Rotatin anu diaturi munggah. Oh ya Kang Sen Rene. Apa Elisa udah datang? Belum. Weh berarti engko ning sahur paling goro-goro. Goro-goro iku pas ke sahur. Ya, engko goro-gorone wah dalang top kabeh. Weh iki Gondo iki Bambang iki Keswan iki jangan beranjak karena perut Anda akan dikocok. Bukan cuma perut Anda yang dikocok tapi manuk Anda juga dikocok. Poso-poso lho, Dik. Mula ya neng TikTok deh terkena banet ya cangkeme trocoe kaya ngono kok. Mula dihujat netizen. Ha iya, ya mula aku ning TikToke kena dicatur kuncoro banet. Ayo to neng TikTok di banet neng YouTube di hujat netizen. Hujat netizen ular kuning. Ini ya ora kapok-kapok sih aku ngopo ya aku. Ora. Ha sing penting semangat kok. Ya. Nggih. Iki ana sawaran meneh ora ngono namun layang ora. Ora ono e. Gegek tok untret. Sik. Wis ben tok iki meni tok iki. Menika saking penggemar Yusuf Ansor. Weh. Oh iya. Mosok penggemar nyumun. Yusuf Ansor. Sedayu, sedulur. Sapa sedayu ki apa? Sedulur Yusuf Ansor. Ta? Sedulur Dalang Yusuf. Dalang Yusuf kok ora anu ya. Menika nyuwun ingkang nembang Mbak Saras menika wonten saweran 1,6 juta kula titike Mas Yusuf Ansor. Eh ora anu lho sapa ora tembange apa? Eh tembange. Niki terserah menika. Menika nyuwun. Ora ora kita delok.
iki notasi penghijauan. Iki udurah. Apa iso entuk ukara kuwi mau? Ora-ora kok niki nyuwun Mbak Sarah kiroah. Langsung kobong gelungannya. Idola para pengrawit itu adalah Mbak Saras. Iya. Panggung tanpa Mbak Saras hampa. Iya. Aku ora semangat kok aku. Iya. Ora iso mbayangke werna-werna aku. Sensasine iki ana Mbak Saras, ana Mbak Bella, ana Mbak Siti, Mbak Siti, Mbak Oriza, Mbak Ayu, terus Mbak Okta, Mbak Okta, Mbak Bila, Mbak Titan, si Mulindas, Anis, terus si alah sapa kuwi? Coba jenengmu kuwi aku lali. Oh lala. Lala. Nggih. Heh. Sapa? Ana Mbak Ipek barang. Oh iya. Sapa? Topek. Oh, Soptek. Kuwi mbok sing wis ra apa. Nek diujat nek jeneng menaku sing diujat. Iya. Aku saya kurang diujat teh aku. Iya, ora apa. Nggo nglebur dosa. Heeh. Ya. Ayo sapa sing sik kon maju nembang. Sapa? Oh ya enak aku yo tetep idola kita dua iya. Orang. Yo reh ning sidene pirang-pirang yo mboko loro apa mboko telu. Ayo no, ya. Saras ngedeko no. Saras Orisa ayo. Sama Bella. Ayo maju. Ya. Tung. Ayo disepot, disepot. Spot. Pot. La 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 le. La le la la le le. La le la le la la le. Pasukan SMKI masih pada semangat. Oke. Masih semangat. Semangat. Isi Yogyakarta semangat. Isi. Lumayan, lumayan semangat. Iya, aku iki nek delok siswa-siswa SMKI saiki seneng kura jamak. Aku yo seneng ya. Siswane akeh banget. Akeh banget. Jaman awake dhewe mbiyen murid-e mung telu wae ora tau mlebu. Wah, seneng nyabun terus dadi ora. Sing paling judek ngomong aku iki mbiyen Pak Gunawan kae. Pak Gunawan? Lah mergane wah ya beling-beling kabeh. Telu kuwi nek lumrah iki sing jenenge wong sekolah iki kan goleki gurune. Aku ya ora gurune goleki murite. Aku ya kerep digoleki Pak Gun kok. Dijak mendem bareng karo kae. Wis mendem ngono kae njuk ning kantin juk. Iya. Njuk ngepil. Aku iku kuwi. Pak Gunawan iki guru paling penak dhewe. Penak dhewe. Paling penak dhewe. Mosok arep pelajaran kok cah iki mentek pelajaran apa cah? Ngono kok ora guru manut karo murid e. Manut karo murid e mentem yo melu. Ora usah pelajarane Pak udu-udu tengne Pak. Yo ayo udu bareng ning kelas. Udu bareng ning kelas. Yo Pak nyimeng yo Pak yo. Yo. Ayo. Iki jan nyenengke tenanmu kok ana guru-guru kaya ngono kuwi do betah sekolah kok. Lah ya kuwi sesuk sirkaman kuwi yo. Heeh, sirkaman kuwi wis. Iki wis mulai nggawa AO terus so nek mulang ora ya. Kuwi do rembukan napa sinden-sinden ki malan? Piye? Ya saiki sinden mengucapkan selamat untuk rudal. Launching rudal yang launching pertama. Launching rudal. Semangat. Ayo cah bareng-bareng. Yo, siji loro ayo cah. Yo. Semangat kagem rudal. Mugi-mugi semakin kompak ngrembaka. Tahun depan bisa kayak gini lagi. Amin. Bulan depan atau tahun depan? Bulan depan. Dongamu ki Mei ki wis ana. Tiap bulan. Tiap bulan. Nek bulan Ramadan. Lho kabeh ki tiap bulan ngedoki datang bulan kuwi podo. moga-moga rutin ya toh. Ya. Nah, iki gandengi rutin iki sidene tak jaluk tulung iki kabeh. Sambatan gelem ora? Lah nek wis mangkat yo genah lek gelem toh. Oh, sumpah demi Allah. Doan. Sumpah demi Allah. Bahaya iki. Lek ora gelem nek selak yo ora mangkat toh, Pak.
Wah iya, sesuk mangkat ya tanggal 10. Tanggal 10. Genah kuwi. Genah 10 Mei ya Ori saya sayangku Riza. Mbah aku nek weruh Ori saiki nduk kaya kepengin kepiye ngono lho rasane iki. Ternyata nek sampean iki sapa-sapa tok weruhi ngono kuwi apa? Ayo kowe barang. Jare satas terus Ori Riza kok sapa meneh. Ora kanu dhek. Aku nek bela ora pasah aku bela iki. Nek lene napa? Lah ngopo lah ngopo kuwi ngopo to kowe iki bel. Kok seri ngono lho nek karo aku iki. Ala-ala makammu kuwi. Lah torok ya aja kok si wong wedok. Jahat tenan ya to. Lah ngopo wong bela ya ayu. Iya. Iki asline apik. Lah ngopo kok emoh kepiye? Coba kowe lakone iki Yusuf piye Yusuf? Sok kowe nek weruh bela iki rasane kepiye Yusuf? Pripun Mas Yusuf? Wah lah ya wis. Lah ya piye kok mengko. Wis le udan iki malah. Takon oleh wis udan. Aku nek mengucarakan kaya ngerti ngono kuwi iki. Ora usah diutarakan selatankan. Oh iya. Utarane wis ana ngene. Oh iya Mas. Yusuf iki ngerti piye nek bela piye langsung nyedot mbayangke nyedot apa ngono kuwi. Aku ngrumangsani aku rung gaduk kuping kok, Dik. Apa? Wah, kowe kok rung gaduk kuping. Kuping macan apa sing rung gaduk. Ya, ayo lagune apa? Ini kan apa? Ya. Lu ayo kan menghibur para masyarakat. Ya, menghibur. Iki dalang-dalang kabeh nang Mbak Saras. Nggih ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu. Merti desa. Sedaya dalang yo ngayom yo karto. Iki urung kabeh ya, Pak. Pun kabeh sereng, iya. Mas, Pak. Belum, ini dalam banyak ada yang punya kegiatan. Terkendala dengan hujan juga mungkin ya. Ini hutan ora tapi aku ada kegiatan. Aku mau kudanan loh, Pak. Kok toh? Kademen berarti? Kademen. Sopo sing arep ini kehangatan. Apa ya? Piye kok tak mampir ning Dringo, Pak? Mampir lah. Aku ngene iki men aku memberi semangat pada anak-anak SMKI. Ya. Biar anak SMKI itu nek melihat Orisa terus bisa nah pikirannya iso refresh gitu ya bisa apa bisa apa bisa apa maksudnya gini besok kau nyindeni Mbak Orisa oh ada ya caca SMK ini wis do mengalami pubertas wis ya wis gede-gede tegas ini ya wis akhil balik akhil nah lagi saya oleh saya ini saya mekeng ini teman-teman kan ini tersangka ini wana sih mekeng ini wis ora wis wis ora utus saya makan ya Allah sorry. Ayo. Mbak ngapunten. Nyaran iki lho Pak. Sing mengke kuwi wis wis ngapunten ya Allah. Wis asri walahala. Wis nutupi baban Hawa Sanga kuwi wis meperhardani kanepso iso. Ya paling-paling ya nyabun mik. Wah jan. Mbak Sah. Ngoki ngematke Mbah Sri ning Umak Umi wae sing ngono apa ya takon ana tunggu napa anu wiridan oh no. Men rudal iki sukses iya napa leres Mbah Sri oh leres aja wani-wani kowe palat palat ta kuwi ketune dibanting udan watu kuwi udan linggis kosong kuni ya medeni ya ta iya siji ketune Mbah Sri, loro ketune Aji. Aji siapa Pak? Aji Kemproh. Malah macak kaya Jenderal Sugiman. Jenderal Sugiman sapa jenenge? Sinten-sinten? Jenderal Sudirman kok Sugiman. Aji Kemproh. Lu macak jan wangun tenan nyenengke bocah kae. Oh, aku mau pangling sik ning mburiku mau to. Dumoko brengose sak tai-tai kae lho. Iya. Sian becak kok. Apa lagune? Tembange apa? Sop, kowe kan njaluk tembang apa, Sop? Kowe, Sop? Oh, ya kowe njaluk apa? Sing anu sing Pak Bambang mau ngresake napa? Pak Bambang ora ngresake apa-apa. Pak Bambang iki pokoke ming memberikan support dan salam dari Pak Bambang. Iya. Apa juga anu nyaosi Pak Bambang apa Mbak Orisa? Sing gayeng-gayeng mawon. Langgam sikit. Iya. Apa bel? Apa bel? Iki kan gandeng wulan suci to. Heeh. Dipun paringi pepeling nggih. Jumbuh kalih wulan dipun. Was kuwi gathuk kuwi antarane wulan suci karo rudal kuwi ana gandeng jenenge. Gathuk. Nek gathuk nek karo Pak Toro iki. Kudu eling marang rudal. Gathuk jumbuh. Yo dibawani. Rukun dalang
Rukun dalangnya nggih ra bayaran rukun. Ra bayaran ana dite. Oh, seneng-nengan nek ana dite doan. Bocah ana dite geger. Ya. Ayo suka bila. Ayo suka Orisa ding Mas Orisa. Rukun Islam kang lima pun niki wih nek coro kualitas suara Orisaki menganu jazz oh. Jazz aja simbel jazz ngono. Niki ping kalih-kalih napas tunggal. Heh. Ping pisan napa pisan? Pisan wae pisan aku. Pisan pindho iki wis ora. Wis ngalah ming. Wis ora ngangkat. Pindho wis. Pindho iki nek saras ki seriosa. Seriosa. Metal. Seriosa. Boy, iki sik bela apa bela? Aja padha. Dangdut. Yusuf sing ngomong Yusuf kudu aku lho iki. Yusuf. Aku mau ya weruh kancane awake dhewe jaman semono tinggal neng Prancis Mbak Sasa. Sasa. Wow. Apakah Sasa Sasa Charlotte Malet masih di sini? Mbak Sasa masih di sini? Sasa. Saniem. Sasa. Oh itu Mbak Sasa di sana. Ah masih di sana? Ya itu. Oh ya. Sa mbok naik sini Sa. Monggo Mbak. Ayo Sasa naik Sa. Sa. Ya. Sasa. Ya, nek iki jenenge asine iki Charlotte Melet. Lah ya. Yo, Charlotte Melet. Ya. Wah. Halo. Ya kamu menemani Mbak Orisa, Mbak Sarah sama Mbak Bila di depan. Enggak usah nembang. Kamu nanti ojo nganti ditinggalke dibasakan Prancis. Silakan Mbak Sasa sini. Elok iki. Ya. Ya, selamat malam. Selamat malam. Oh, sudah bisa bahasa Indonesia. Ya, bisa. Sudah ya. Sudah. Berarti sudah lawas ya di Jogja ya? Ya, sudah dulu 3 tahun ya. Oh, iya. Yeah. Sudah kenal ya. Iya, ini Mbak Sasa ini juga dia belajar mendalang, dia ya, juga betul. Dia punya satu wayang yang namanya wayang apa sih namanya, Sa? Wayang Centini. Wayang Centini. Wayang. Ya. Siapa yang buat wayang Centini siapa, Sasa? Ya, yang nakal di belakangnya. Loh. Yang nakal di belakang. Sopo sing nakal iki? Kowe iki tau tak perkosa apa piye kok muni nakal? Nakal. Hah? Sopo sing nakal? Kowe. Kowe kepiye to? Jauh-jauh dari Prancis dia ingin menyaksikan rudal. Rudal, ya. Ya, betul. Betul. Iya, toh. Ingin tahu budaya wayang itu apa? Iya. Iya. Apalagi ya? Ayo, coba bu, terus saya. Ya, silakan kamu mau ngomong apa? Kesan-kesan kamu tentang rudal. Aja padha. Tidak lupa semua. Kamu harus ajak kamu lagi. Oh ya, seperti besok. Kemarin. Oke, nanti saya ajak ya ke Parangkusumo. buat apa di sana? Ya di sana kan nanti ada kita lihat pentas wayang. Buat video. Ya. Nenepi sama cari inspirasi. Oh, ya. Di sana banyak oyo dari. Kalau bahasa dalang itu belajar dalang. Belajar dalang. Kalau bahasa Jawa itu namanya wi. Kalau belajar dalang. Ya. Anu ya. Mbak Orisa si Sasa ini diajarin. Satu kalimat saja. Satu anu. Na. Aja padha.
Eh, nggak bisa kalau tuh. Dinden nggak bisa. Oh, harus bisa. Suluk yang dari suluk. Oh ya, coba suluk. Oh ya, oh, ya bisa. Bisanya suluk. Bisa suluk. Suluk. Yo. Suluk saja. Asal jangan keliru ya. Ayo, ayo sa, delok. Yang mana saja? Silakan Mbak yeah. Sasa. Sembarang. Ya, delok sulukmu kaya ngopo, delok. Lupa ajare, lupa Pak. Lupa semua lupa. Lupa caranya gimana suluknya. Oh ya, minta Mas Rikawan untuk tintingke dari nada 6. 6 Rikat lampai. Enggak bisa. Maaf kok. Ya wis kono ngali kono. Sudah ceritanya sudah 5 tahun aku tidak praktik, tidak latihan. Oh, oh ya, boleh kok pakai bahasa Prancis juga boleh kok. Bahasa Prancis lah. Sasa. Ya. Sa, kamu ya. Jerman kandek masih hafal? Yang mana? Jineman. Jineman kandek. Oh, Jineman. Kalau kamu kasih yang Jineman kok demenan. Ya, Jineman. Ya. Jineman. Jineman. Jineman kandek itu. Di contoh nih pertama, sing dicontoh. Woteng. Loh. Saya serindro iki. Pelok. Wan pelok wan. Woteng ngati. Ayo bisa. Wanten tati. Eh ati kok tatin piye to? Tating. Woteng ngati. Wanten ngati. Waduh. Wis ya karo aku ning guru sike ya tak ajari kok pentas ning kene. Terus mangsa riwang. Mangsa riwang, mangsa riwa. Mangsi rawa. Merati. Sasa. Wis. Apa. Malah kupengku bosok kulo. Wis sesuk ajar dhisik iki aku. Tidak mencemarkan nama baik rudal ngono iki diteruske. Enggak saya dihujat lho. Ya, ya, terima kasih. Enggak apa-apa sudah. Kesan-kesannya untuk rudal. Kesan-kesan gagal planmu. Gagal. Iya. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Sudah 5 tahun tidak mendengarkan musik ya, betul, betul. Oh, kesan-kesan untuk lagi. Rudal. Sih, kesan-kesan untuk rudal gimana? Apa? Kesanmu. Pesan. Pesan untuk rudal. Coba bahasa Inggris aja, coba. The love you for making love. Making love ya. My wife. The expendables. Ya, menurut kamu Sasa? Ya. Setelah ya. Kamu melihat ini teman-teman dalang berkumpul ini bagaimana kesan-kesan yes. Kamu? Rasanya apa? Dari hati ya. Iya. Yeah. Itu budaya yang beda, yang hebat. Ya, yang lengkap ada spiritualitasnya, ada estetiknya. Iya. Ada modernisasinya juga. Iya. Ada wanita-wanita cantik-cantik. Yang ya tidak itu, tapi pintar ya. Pintar ilmu Jawa, pintar. Iya, cantik dan pintar. Iya. Apa wanitanya yang bisa mendalang juga. Iya. Ada ya kalau saya lihat itu harus teruskan ya, arus mudik ya. Jangan hilang ya. Iya. Ya gitulah. Iya. Sudah jadi cuman kamu, itu aja. Suka ya kamu lihat kayak ya, gini. Ya yang lain-lain tapi aku bingung. Oh iya. Ya karena kamu sudah 5 tahun tidak bersinggungan ya. dengan para dalang-dalang. Betul. Ya. Tapi aku suka masih ada setelah apa waktu COVID, waktu itu masih ada wayang itu tetap bagus ya. Iya noh. Ya kan yang mengusir COVID sebenarnya para dalang-dalang. Iya. Iya betul. Ya. Ya lah sudah. Oke terima kasih. Oke terima kasih Sasa. Tepuk tangan untuk Sasa. Kamu jangan dingluk-dingluk gini. Gak apa-apa cuman kayak tutup cangkir kok. Iya. Ya. Tidak begitu kentara. Iya. Tapi lumayan lah. Kepamul. Kecuali punyanya yang depan-depan ini wah telino gitu. Iya. Gendual. Coba sing dungluk ngono ki Risa. Wo. Weger. Aku koyo arep nulungono. Iya. Kaya arep utawu-tawu kae to. Tampani tampanan. Ayo, terus ke sana. Ya.
te kang ongko siji nah, itu penggemarmu Mbak Saras akeh lho fene ping mau siji tok wiwit keplok-keplok pojokan kono gendon mesti kecubung sakti ini wis ngelumpuk tadi siji karo ngedep salak wis Mas Toro, ini ada informasi. Iya. Elisa belum datang. Iya. Tapi yang sudah datang Pujiati. Oh Pujiati. Wah Pujiati itu udah viral pada zamannya loh. Tahun 1863 itu viral YouTube itu udah ada itu. Sudah ya. Iya. Ya. Judulnya apa kowe? Eh, judulnya apa nih? Sinden viral mbien. Ibu, judulnya dulu kuwi. Apa? Beternak dalam lumpur. Melot to. Ayo, kowe. Ayo. Lanjut mboten? Lanjut. Wah. Ayo kok aja rasa gagas cangkeme dalang-dalang iki. Iki nek aku ngomong langsung tok tabrak ra apa-apa. Dadi men ana pengendaline. Kang kapindho salat dene kang novel jaman biyen urung de ayo bang tok digiki aku rak yo ben kumanan dodokan Ramadan mindak no poso yeah. Kapat ya kan papat zakat ping limo yo, entah ekor men kaya dalang sing pertama mau. Iya, bareng. Rukun Islam Sam. Oh. Eh, monggo. Tibake rondo kampung. Rek rek rek. Roklek. Aiki wangun iki mau. Ya, Mas Wahyu, Mas. Ya dibukani, Mas. Yo. Baik. Ya. Yo. Iya. Yeah.
keripik edang sitik telo. Eh, piye to mau piye aku ngomong? Keripik edang keripik telo. Edang keripik telo. Sitik edang sitik telo kan jan. Ya terus lakon bar iki dalange khusus dalang sabet Mas Bagas, Mas Rendi, iya, karo Mas Probo. Oh di gosek rasa dikeploki iki aku. Ya adewe suluk men ketok kupat. Miat langit. Loh, gosek suluk kok suluk apa rasa suluk? Suluk sih. Di duwe cah telu. Oh iya. Ya. Ayo, kowe sing mulai. Ya. Loro wan. Gantaneng kang sekar gadong. Ayo, mewah kembang-kembang menara kang esma ngarong. Winaran ayata yatan gatiku sumo mangambar harum wargoku sing tupaku amalu Katiku sumo, ayo katiku sumo membobat narop podo kulangan ing kalbu tiar gitu apa ini? Engsas engsas apa? Bahasa ini kok aja turu sore kaki baik aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat ayo nyangkeng kokor kencanane isine tunga tetu kula sandang lawan sandang lawan sandang lawan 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 iku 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 pangan wong melek sabar narimo iku bagianipun awas buk buk miat Sampai
bang apra topo kang aku Witeng klopo, witeng klopo, ngebrui kowe po. Ayo, cakep ah. Ayo mbok kok takon. Lali tenan aku iso. Pangira jagat godhong, godhong apa? Kinarya rumembe. Apratopo kang kaku. Wasur ya lanteng su kasirat pun wan utang kucake hakoso bumi bengkak pratiwi. Ayo, luweh gede meneh, guys. Luweh gede meneh. Oh, yote. Oh, yote. Bayu bodro. Bareng, bareng dicengkok dewe-dewe. Oh, ora diwiwiti Kang Gareng ya. Piye, Truk? Bakong, ana apa? Yeah. Wis. Iki wis ana ultimatum 5 menit ora lucu dibandemi saka njaba. Ah wis sama pertama ora wis lucu ta. Nek mung ora lucu kok dibandemi tak bales nek aku kok, Jur. Dasare aku lagi ana perkara gedhe kok. Ah, samplo kabeh apa? Cangkeme menang. Sabar, sabar. Sabar Mas Gareng sabar ora. Oh anane kanca-kanca ora do gedhem ki kanca sing biroso lagi ora kepenak, Mas. Sabar, sabar. Kang Gareng sabar. Wong urip ki pancen penuh dengan ujian. Ruwana kupingmu gongkon sabar. Wis sabar aku. Sabar arek makon sapa? Iki saiki sepene iki wase sithik. Wase, wase bengi iki. Nggone wur-wuri kowe kuwi, Mas. Lah rak wae wase beras kuwi gatine. Nah, kuwi gatine. Pegelaran iki iki yo. Ya, Tru. Rudal Jogja. Rudal Jogja. Rudal Jogja. Pun dalang
Jogja. Pada rukun, Pak. Yo jane ora jane. Ning saiki bisa digawe rukun. Saiki arep ora rukun digawe sak rukun-rukune sing apik-apik. Kang Gareng. Heeh. Jane kudu rukun dalang Jogja. Apa ta? Rukun dalang Jogja wis pot wis umum jane sing bener iki wong awake dhewe luran 200. 200.000 dalang ya, Jogja. Sing penting rukun. Rukun. Ben lumpuk kaya ngene iki sak iyek saeka kamti, Truk. Dadi ngene, Gong. Urunan, mau urunan kowe. Heeh. Urunan iki mujudake kowe mung kaya sanepa. Nak jane urunane iki nak dhuwitku ora patiyo penting. Nah, ning urunan rasa, urunan katresnan dienggo ngrembakake kabudayan khususon padalangan nang Kelatan Yogyakarta ngono. Ah, mbok kowe iki nek omong sing lahir batin. Lah aku ki lahir batin kok kahanan ngene kok dhuwit dikekeke. Aku ki arep mbakok ngene dadak adol Werkudara. Direwangi ro bojoku padu aku ki ngene. Nek kowe ikhlas lahir batin ki sesuk ki bar bodho ki diijoli sing luwih akeh saka dongane para rawuh sing bengi ki padha ngene. Luwih-luwih sing padha mriksani lumantar live streaming sing 22 channel lho, Kang. Padha duwake. Wae jan, jan piye? Piye akeh iki akeh iki lho dirawi dalang-dalang ora mung saka wewengkon Ngayogyakarta tok. Oh iya. Iki saka Klaten, Klaten ya akeh sing padha rawuh, saka Solo ya akeh sing padha rawuh. Bakal nyatakake generasine dalang-dalang Jogja lho. Tepuk tangan. Pokoke kira-kira ngangkat powere tepuk tangan lho pokoke. Aku jane rada gersula lho iki. Kok gersula apa? Iki kok aku ki ra iki gandeng dirawi dulur-dulur saka tlatah wetan. Heeh. Aku kok dikekke nggon gara-gara mongko aku arep mamerke sabetku lho. Ben kaya Mas Amar, Mas Anggiti do niru. Aning dikekke gara-gara mongko aku ki blas ra lucu lho. Aku yo gumun, Reng. Urusan kuwi Reng, bakong kuwi Reng. Kuwi arep mamerke sabar. Sabar dadi anggape apa aku iki ajan ramayang ning nang omah sinau terus. Kowe menang apa karo Angga putrane Mas Joko Sunarno? Lah yo mulane apa karo Mas Amar Pradopo? Tak tuturi arepan tak pameri. Ora ngono. Ha wong ki yo gumun bocah-bocah ki mau kudu digedubruk yo ngapa. Ha iya sing tuwa-tuwa ki slak arep do mayang malah do dipengpeng kele sabetan. Oh, jan wis. Sesuk nanggon aku tak warahi carane jengkletke kliwat ki piye? Sok nanggonku tak ajari jengkletke bojo. Kowe kulino kok ya, Gang ya? Lah karang iya. Karang do nggawa bojo. Heeh. Kaya Bagong ya bojone ya melu teko. Petro iki nadyan ora bojone ora nyinden ya digawa. Ha bareng kowe reng. Bojomu ki nandi? Golek akeh repot. Kuwi lho. Adak mbok disrawungke ro dulur-dulur dalang ben do kenal tepung wano ngerti ora usah do trigis wonge nonton live streaming cerewet tapu kabeh ora ya rasa nesu ngono kok aku ora yo minajeke nek bobojo wangi nek rukun ki ra disawang kepenak. Nah, umpane Bagong saka visi keluarga atau masuk banget kuwi. Ha makane nek wong ki nek arep dibojo kudu direwangi prihatin kaya aku iki lho. Heeh, ya, bener ya. Awet, awet. Lapas Kulon Progo mbiyen apa ora? Sing nguasani sapa nek ora Bagong. Sing ngene. Misi visi kita malam ini adalah rudal, bukan rukun masalah bojo. Jo mudeng ora kowe kupinge. Wek mule ayo tapuk iki dijek kowe kok. Wis to sabar. Ha penonton ora apa-apa. Mangkelke, mangkelke. Aja marahi wong tuwa kemropok ora. Ora usah gawe kemropok. Gareng, Bagong, piye Kang Petruk? Wigatine bengi iki wis padha diaturke diandharke mau wah neng ngarep mau karo pimpinan rudal Jogja. Heeh. Kitara Togog Widayanto. Oh. Kira. Ah iya, Kitara Togog kuwi wah wis bengi iki. Monggo mau transferan akeh banget. Cetha iki bati bengine bocah iki. Iya. Tetanono sesuk sore. Bocah ora wis maer-maer. Sesuk sore kok rokoke rong bungkus wis genah kuwi. Genah 200 men dipasang dadi iki sebungkus sisi loro kok kurang. Ana daya kok kon gawa rokok kan ora dapure to ora raene. Arep didayoi kok gawa rokok sisan Mas. Genah aku ki urunan to, melu urunan. Kowe mau do madang. Madang aku. Gong madang ora ki mau gong. Madang. Aku arep madang kok ora oleh karo diapure togo ki njur terus arep diwungkuske apa kepiye? Ha ya wis. Mau urung wis. Tak ulungke karo Badramaya. Monggo, monggo. Monggo. Iki Anantisri.
Jogluwok. Wes iki Mbak, Mbak Elisa ya wes. Wes teko. Wes. Sing baku ngene tak suwun bro sing guyub sing rukun sak yek saeka kampi ayo. Kala mangsane malah sesuk nganakake apa kegiatan ngene iki ora mung khususon dalang Jogja ning kolaborasi karo kanca-kanca dalang Iring Etan. Ya, matur nuwun. Nyupekeke nggone padha seduluran. Ngono kuwi lho. Terutama nek kanca dulur dalang wetan ki nek urunan wis mesti wani gedene. Iki dijalur urunan saiki mesti metu kok iki. Amar, Amar. Amar arep ngenehi 200 ya isin mo. Isin. Putrane Babi Sleng kok. Agit, Agit arep ngenehi 200 isin. Ah, bar saka Semarang kok arep 200. Isin tetep ana nggoro apa? Paling 50 nih. Ora kaya nembang sik nembang sak durunge Elisa nembang sik ayo iki mau lak warangono warangono ya komplek iki bojoku bojoku duh wis mulai ana di pandemi iki 5 menit ora lucu wis lucu iki mau wis lucu yo ya bojoku wis WA aku piye Pak aku kok urung nembang nembang ayo ayo yuk tak pilihke ya ora apa-apa ya tenan iki asli. Yo ora apa-apa mbangane WA wong liya wong liwa WA bojone. Heeh. Ayu Yuli. Iki sik iki. Ha iki. Sapa? Sapa iki? Sapa? Alah. Maulinda. Bojone Gareng ana apa? Ora ana. Bojomu sing ndi reng iki sinden-sinden. Aku ki suwe ra petuk kowe iki apa duwe anyar meneh apa reng? Aku lagi golek neng. Mbokku apa randha galo? Aku ngono, iki mengko rampung wayangan iki aku arep manekung. Nang parang kesemu arep nyantet dolop-dolop sing cangkeme do elek-elek. Ora gelut aku kok. Ayo. Ayo. Sapa sing dijawi ya? Ayo Yuli. Ayo. Yo coba. Oh sing bobot-bobot. Sing gede-gede, guys. Sapa sih sini meneh? Ah Yuli, Yuli gede Yuli. Bagong kok, guys. Ah. Sapa jenenge Bel? Ah. Ini nak gede iki ana anu lho ana bahayane lho. Mergane nglundung. Ayo. Ayo, ayo. Yo jumeneng yo. Ya, coba. Ayu Yuli Okta. Yes. Ah, ya. Kowe sing gede-gede kuwi. Wah, tak kira Okta dine saras ya. Coba lu. Ayo, disepoti, disepoti. Iki karo aku arep lucu janene ngono pengisruhe nang jaba doan. Awake dhewe iki rasah rasah nglucu. Wis kabeh do paham. Heeh. Wis do dibedhek. Engko paling pol-pole terus ler tanpa sengku. Apa? Manuk udu. Aku mau ya arep parian to. Nare ya bedhekan glinding-glinding ngono ya, Mas. Ora metu. Wis tak cepake sing bunder-bunder ya. Wis ora iso metu Mas Bambang. Eh Mas Pak. Gareng, Kang Gareng. Yo. Ayo. Ya. Sugeng dalu. Yuli, wah aku ki tetep lenyawang ki penak rono wis pancen bener. Gedhe kabeh nek iya pancen penak rono kok rene debong e. Ya kono kan pemandangan yang Yuli. Nggih. Ya, Okta. Halo Mas Petro, halo. Wah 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 wah. Ya. Bojoku leb-leb tenang sandangane. Areng, senggari dhewe iki iki pamane dibujuno sing lanang sontek daginge. Ah, mergane anggere madangnya. Ngono ya. Wedange dombe. Ngono. Khusus kowe, kowe engko ngladeni omongane Yuli karo Okta, iya to? Oke. Ah. Aku karo Bagong. Aku e. Lho, aku sing lah moderator tok. Role goro-goro kuwi Gareng karo Bagong, Petro ki mung sebagai moderator. Petro ki kok bagane mung ngrebuti. Ayo Nduk, nembang apa Nduk sing apik Nduk, ha? Yuk. Ayo Purwalestari. Piye? Bojomu lumayan ngono kae bangga ora kowe? Mongkok ngono, mongkok. Biasa. Aku ngerti kok le biasa iki. Mergane lari soke ra tau go bali din. Lah piye to? Jarene bengi ki, jare do urunan. Heeh. Lah sing urunan ki duit sapa? Loh, wis sing urunan ki dudu bojomu ta, Yu? Lah piye? Lah aku ki wingi ning Semar e. Heeh. Adol majare yo kuwi mau. Oh, lah dapuranmu mengarep. Eh, sik to. Kira Semar ki ra duit lek ku ngekeki. Anggepe wong lanang ra tau jawab urunan mbok. Kepiye? Urunan bengi ki mung 200, Yu. Bengi ki mung 200. Lha jalu kowe pira? Sak yuta. Awak
awak dhewe ndene dhisik Mbak, masalah rumah tangga aja melu-melu. Aku melu rono, aku yo arep. Kok yo lek guri. Aku yo ora ndek rumah tangga kok. Kowe butuh rumah tangganya yo rek. Kowe nganti nang toko Semar mergo nggo urunan wayangan bengi iki. Walah perandek pun nak ketemu kancane kaya ya ogong bagong aku kancane do dikilani kabeh ketemu karo aku iki umuk Werkudara ku prodo mas lho tanggone ya sugih tenan kowe iki wangger gawe aplutan status iki kaya ya o iki berarti sing tuku bojomu ta ora apa-apa kono njaluk banyumu ya ora tau tak kae tak jali dit tok yoan banyu apa banyu suci Perwito Sari lho jare nek ra ditokke mumat iya ngemudar lah kowe. Aku iki mung menang galak tok ning kowe ora menang politik kok. Ora apa politik aku radong aku saiki wis manekung. Kek sakniki pripun jajal? Nek kon dahar iki rawel banget. Apa mergo saya efek saya tuwa apa ya? Saya tuwa. Nek ora daging emoh. Alah. Kamu mau gas entek. Lah kon dolan nggon aku nek ora daging mau tak blehne tikus. Daging kuwi nek ora daging emoh. Nek ora daging. Mongko isen-isen pawon bumbon yo entek gas entek. Lah iya, dikeki sayur, aku ndarani wedhus apa piye ngono. Kok ketok kaya bertolak belakang karo lemu gawe status kae to, Gong? Ya anggap iki ben aku kaya dalang-dalang sing kondang ngono kae lho, ngarani ning ora ndelok mburi. Agepe. Ya. Nek ayo. Ayo, gareng, ayo gareng. Pripun Kang Mas Gareng? Lah iki wong kok le kaya lumayan. Jan panjenengan menika teng pundi kemawon to Kang Mas? Aku kok mburi. Bareng apa Mas ning mburi iki? Ngising. Aku dadak takokke nang bulan ya werna-werna nyobake apa rembugan. Sliramu ki tansah tak anti-anti lho Kang Mas. Aja ngono. Piye? Hati-hati. Apa Mbak? Aku sinau ro kowe iki. Ganas. Oh, ganas. Oh, nek ganas karo garangan bedane. Aja ngono. Aku ratune aku. Wah, iki. Ngopo Mbak? Nyemelangi. Hati-hati ro aku. Oh, kudu hati-hati. Ora hati-hati ro aku. Bebayani ya, Mbak ya. Nek biyen ganas. Ganas sakniki nopo? Saiki wis nganggo kapsul barang. Wong ndak obat. Asmamu sapa komplit, Dok? Pripun? Jenengmu sapa? Injih, nami kula Okta. Okta. Injih. Oh, Okta. Okta sapa? Okta Salsabila. Wah, enak iki. Salsabila niki sing medeni. Apa kuwi Salsabila kok medeni lho, Mas? Padahal iki cantik to. Mesti rada ruwet. Sa. Aya. S. Salsabila. Ya, iki sapa sing tengah iki sapa sing tengah iki? Menika Mbak Yuli. Yuli Cahyani. Mandeng-andeng ya anger nang pipi ngono kuwi. Dadi sawang marake piye kok? Nganu reng. Disawang marake piye? Dino ngecak padu. Mboten nggih. Ora. Ora ta? Kula mboten padu. Oh, lah ya padu kan werna-werna. Jenengan paling. Ora, aku iki gareng paling nerima. Ora bakal padu, sing lanang melu kono ora wani berkutik kok pokoke. Heeh ya. Ya. Bayu wis hafal. Saiki do ngaturke tembang apa sing apa? Yo, nembang dhisik. Nembang apa? Nembang iki saya suwe saya sepi lho iki. Wis nyenyet iki pisan. Ora sanggup bawa ndak semakin sepi. Heeh. Dolope wis kesel ya guyu soalnya. Semaput dolope pisan. Dolope telaki sigar pisan doan. Jadi menika ngaturaken ninggal katresnan. Yo ninggal katresnan. Kok tembang iki sing apik ngono golek katresnan ngono ora usah ninggal. Lah kula niki pengalaman ditinggal ya tadi. Lho padha, garing. Lho padha. Oh ngoten niku. Garing yo tau ditinggal. Kerep cuma meneng ae to cakeme ketru ora. Bagong yo tau kok ditinggal. Kowe yo tau to, Gong? Bagong ditinggal ning ndi? Aku sing ninggal. Iya. Waduh. Ya jong ngendi-ngendi tak eloni kok ya. Setia lho iki Mbak. Golek wong kaya ngene iki angel tenan. Golek kaya Bagong iki angel tenan. Angel sik iso gawe kerene wong wedok iki angel. Yo. Lagune apa mau ninggal katresnan? Yo, gua kendang. Sopo sing kendang? Ingkang Jaipong menika sinten nggih Kang Mas? Sopo sing kendang Jaipong sopo? Ya. Monggo. Malido, Rene do, bane tak pelatok dasmu do, ayo Rene do. Topik. Ah, ada topik barang kene, bentak sigar sih kamu Rene. Aku lagi pemarah saya, ayo dang. Do Malido Rene do tak kayak derong atus. Aku jalu apa itu? Projo.
Ya. Wis sak-sak sapa kene? Sing iso. Ono kae ya? Nangis sak jroning ati kudu. Ngene kae to? Rapet. Nggih, leres. Ya dilanggamke sik. Gundul bacil. Sepisanan dilanggamke sik ya, dak selak kesuwen karo ngenteni Pegendang Jaipong. Heeh. Ayo ndurine ndo. Ayo. Saka ayo, ayo ayo nak ayo. Nggih, Mas Malindo monggo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu I'm
kegol-goli bagong ngarep ganong itu suwok malindo jan pancen ya suara apa-apa yang penting keripik gedang keripik telo sidik idang matani rotong ngono dro sing baku bengiki kegiatannya awak edewe disengguyung dening poro sesepuh poro dalang-dalang sepuh disebut parang rawuh iki paring berkah pangestu ya. Dalam betul, sejarah betul, gancar lancar dalam sejarah Jogja lho Kang Gareng ya ngumpul ke dalang semene okeh iki dalam sejarah Jogja ratusan dalang dari semua kalangan iya. Seko Pak Lekwon doang ketika ini seko senior iya. Madya junior sampai siswa dan siswi gue podo iso hadir kabeh mengiki ini luar biasa tenang. Luar biasa yes. Ya moga-moga pokoknya kabeh para dalang-dalang diparingi ana laris lancar gone podo makaryo amin calon-calon dalang kuwi aja podo kendo gone podo sinau amin sing tenanan sesuk dadi calon-calon dalang uga ngono ya Elisa reng ngono Bagong Elisa iki selak arep mangkat neng nganu luar negeri nanti oh, neng anu Lombok neng Lis Mbak Elisa neng Gili aku sesuk ya arep mangkat aku neng Gili mancing Trowono aku sesuk sore arep mangkat nanti Kang takjilan arep tau dilihat iki golek badogan wae iki lucu kowe do guyok ca iki wis niku sinau nang omah lucu karo bojoku dingku muni takjilan ngono lho Wah, Elisa. Yo, Elisa. Wirawiri. Karo Togro, karo Toro. Pak Dukuh. Yo, Pak Dukuh Angkringan PVRI Yogyakarta. Bapak Aglar Toro Widaya tuh wah saiki elok dadi artis naik daun Jan ngadek Mbak Lisa ngadek rapopo ya Pak Dukuh Angkringan TVRI Jogja wah wow, wis angkringan ya dadi dukuh ki ra nang angkringan nang masyarakat umum sing arep milih sapa meneng saka ngono meneng iki ben Elisa main nembang rewet Elisa. Selamat. Selamat malam Pak Harno. Berdiri aja. Selamat malam. Kamu berdiri saja. Berdiri. Kula mboten kepenak niki kathah dalang-dalang. Nek ora kepenak ya piye carane to Sas. Ingkang kula hormati ada dari Solo juga ada Bu Kenik, Bu. Selamat datang. Bu Kenik ya rawuh to, wah. Bu Kenik rawuh. Weh, wijeng dalu Bu Kenik. Wijeng dalu lan sedaya mawon ingkang mboten saged kula sebataken setunggal bokos setunggal apa disabetke iki pasangan di sini biasanya kowe karo Tatin sa lah kula niku wau sore udah nah dalange siji bocah iki anak iki Aglar tadi udah ada di Mas Tejo saya Mbak Tatin sempat ngelihat jedelo mau aku iya calonnya yang kancing wah calonnya Aglar luweh apik saka bapake jelas wah kan kaya bapaknya remuk kan baku Pak Harno Pak Bambang Uji Mas Keswan kula nderek bunga ini luar biasa ini pertama kali dan mendadak kemarin kayaknya belum lama maaf dicampur-campur bahasanya dereng dangu niki apa memikirkan tentang rudal niki nggih tapi saged terlaksana dan terkumpul dalang-dalang ketoke ya durung kabeh ya Mas Toro ya ini 15 dalang Jogja ini belum semua dalang Jogja belum. Jadi semoga ini bisa langgeng besok bulan depan atau tahun depan bisa diselenggarakan sesuai tahun sasi ngarep mana pira dalange 30
15 wae. Oh, 15. Ya sesuai dengan urunan. Iya, iki nek cara streaming mungkin juga tak kenalkan di Yogyakarta itu enggak cuman ini ada rudal iki apa bedanya karo Sukro Kasih juga ada, ada pepadi, ada pepadang dan lain-lain. Ini salah satunya rudal ini baru sekarang. Nah, iki nggo ngasih tahu untuk teman-teman streaming. Nah, ini luar biasa teman-teman dalang Jogja dari yang senior sampai yang termuda bisa berkumpul jadi satu di sini, apresiasi luar biasa. Tepuk tangan. Iki yo idene karo Ditoro kuwi. Mula sesuk panyaruwe utawa penghujatan ki Toro wae sing nampa aja. Ketok. Ketok wis ora tedas nek iki dihujat. Pon aman iki penonton iki pon nggih kathah dalang perempuan, dalang laki-laki dari tua sampai muda semua hadir di sini luar biasa Yogyakarta nyawiji wonten mriki. Muga-muga rampung iki Mas iki urunan ya, Mas. Urunan. Kowe urung urunan lho saiki mau sa. Wis sago urunan. Lah aku mau urunane wis dinggo dorpres mau. Oh iya. Lho kok sapa-sapa tok takoni wis kok kowe lali iki jur piye karepmu iki? Lah ya makane Pak Harno. Mbuh iya aku. Guys, aja menek masalah urunan bunek uripe wis bunek kok. Ora bunek nek kowe iki asline. Ora bunek nek kowe pancen digawe dhewe. Wis anggar bar wayangan rudal Jogja kok mobile ganti. Wah, wis. Iya. Perlu dicubria iki. Nggih. Niki juga teman dari Prancis tadi ketemu Sasha datang. Terima kasih Sasha juga dalang wanita dia di Prancis sekarang datang. Mbok menawi, ha? Tadi udah, ya. Tadi udah nembang. Iya, aku nyapa, nyapa. Bubar toh, tadi nembang. Nggih niki namung mengapresiasi kang kon ngopo ya? Ya nembang iki banyak yang kangen sama Mbak Elisa. Aduh, karena Mbak Elisa nyapa udah streaming semua ada macam-macam ya. Sangat Cemara, ada dalang Seno Channel. Ada 22 ya. Nggih, matur nuwun yang masih menonton semuanya. Terima kasih udah mengapresiasi dalang-dalang Yogyakarta. Ini tadi anu Elisa, apa dari Mas Kiswan ono saweran. Ya nanti ya kita rembuk sikik. Ya kon nambahi lah ora semono. Iki gawat antarane Mas Toro karo Mas Kiswan padha mundhep. Heeh. Ya loro iki agar ketemu padu terus. Ini masalah duit. Pak dalang Toro karo dalang Kiswan kuwi mbiyen ya seangkatan. Seangkatan. Wah, jan kenangan karo Toro pas SMKI kuwi takono Pak Gunawan. Takono dedengkote SMKI Pak Rasim. Bapake Ocim Galocim kuwi sing gawe geger mbiyen kantin gak ditutupke ya wong loro iki. Iki wong loro iki. Angger bar madang saka kantin iki gelas piring sendok kelong terus. Kelong iki dipangan. Aja lang didol. Jaman mbiyen uripe rekoso ya. Kilap kok mbiyen. Kilap. Ambien padha-padha nyenengi wong wedok. Oh. Padha wedoke padha. Aku nyenengke apa menyatakan seneng wong wedok. Ditolak toh. Ya iki Toro ki gawa ciduk, aku ngepil. Walah basa, jaman biyen tenan. Sing biyen sing ditembaki cah kelas 3. Cah kelas. Wis kelas 1. Sing kelas 3 biyen sapa wae? Oke. Oke biyen. Ora mung siji. Nang kene ya teko. Oke, Ding. Yuk yakin oke yuk. Ora nek do ditolak. Lah, ana sing dadi kok. Ayu ora ngerti mingan mergane. Ya, keri dhewe nek Toro, dalang Toro kuwi mbiyen asline iki minat utamane kuwi du pedalangan. Lah opo, Pak? Uga karawitan. Lho, jurusane mbiyen sing diincer ki teater kok. Mula tangane ana tatone kuwi. Apa tulisane? Winda. Apa? Yo, apa gabak yo? Durung ST ning TW. Oh, terlalu lucu. Nyenengi wong wedok ora gelem. Iki tak tindek lho nek ora gelem. Sesuk catur ora sampe luru gak. Mergane saya ngerti latar belakangnya dek wong. Iya. Tak tindek lho nek ora gelem dadi yang. Para anak-anak KS ki iso ora ngerti masa lalu dek. Dek cerita mesti apik, apike. Sing apik, sing apik-apik, sing dek iki iso membanggakan diri ngono kuwi. Bosok ora. Nah, isen udah tudut ngene iki wis bingung arep ngomong apa. Isen soalnya. Ah wis ketara kok lo gatene gar ngono kuwi kok. Kowe iki mikir rumah tanggamu wae ora tak mikir. Cerewet. Kamu tadi yang gegojekane dalang-dalang nah, ini. Nah, gegojekane dalang-dalang niku ngurek-urek masa lalu. Padahal kula niku wani sumpah kula niku dalang tersusi sedunia kula niku. Kenapa? Oh, boleh omong wis salah kok. Wis tersusi iki ora bener omongan tersusu maksudnya. Tersuci.
tersuci sak dunia. Ungkapane wis marai goroh ngono kok. Nembang, nembang. Nembang. Ayo Elisa sisa. Aku kancani sinden no. Iki wis. Sapa sarane? Sapa narani sapa? Manut, manut. Sing sing urung mau lho, ana sing urung. Sapa sing belum siapa? Mbak Melisa. Eh, Siti. Ayo. Ayo Sit, ayo naik. Sayang, sayang Siti. Ayo sayang Siti. Ayo sayang Siti ngatur kak. Tekate nak bojone tak turuk-turuk barang wis nang kono kowe kok duwe bojone dituruk-turuk. Ayo Sit. Sayangku Siti, ayo Sit. Aduh. Sit. Sayang. Nah, karo gareng disayang. Ayo sayang Siti ta. Tekate wani sing toro. Aku sayang Era kok aku yo wani. Ayo. Ora gek kok kowe kok iso ngerti Era barang iki? Maksud e iki Erawati iki bojone Baladewa. Oh, kudu bojone Mas Bambang. Dewi Erawati. Dewi Erawati. Oh, ngarani jenenge salah ngono. Tambah satu ayo, Molida apa sapa? Salah satu sing cilik. Sing marape aku bawuk mau awak pecah ndas e. Wih, dolop-dolop Indonesia iki apa? Mbah kowe. Kowe mungsuh ae ketoke kancor aku. Sapa-sapa sit, sapa? Sapa sik sing mau urungan iki sapa? Iki guru cepet. Iki Melindo iki, Melindo. Ayo. Sapa? Gedek-gedek. Ayo Mbak Melindo. Ayo, sapa sik maju. Sing mau urung ngadep iki ngadep kok. Ya wis wong loro kuwi wong. Wong loro ya ora apa-apa. Sing gedhe bang apa? Siti saya tambah umure saya meneb lho Siti. Saya dadi tenan. Ning aku ngerti ana sing saya rusak perasaane. Kok iso? Amarga ndek bojo kentir. Ora apa-apa sing penting utuh rumah tanggaku. Iki hati-hati to, Reng, mong kowe iki. Wong iki gawe jugangan dhewe kok. Kae kalo. Untung kok sore mau ora ro aku. Kae. Nak roh aku rak bunuh diri aku mau. Reng, Reng, kaya sik pecah sirahe wis bali meneh kalau wis dadi siji meneh. Aku iki saiki duwe lara blong. Wis saiki Siti iki sak ploke wis patutan aglar karo dalang utara Mastara. Wah, wis saya menep saya dadi kok. Saya melar. Sing sing siji diundang Mae, sing siji diundang Pake. Wah, wis anggere wis Mae, ro Pake ngono kuwi wah. Konco-konco KS ki tenan. Nah, saiki ganti saiki KS ora ngundang aku, Pak. Sopo? Rajaku. Dapurmu Raja Godhong apa? Sopo ta sing nyelokke kuwi sapa? Sopo? Sopo? Lah sopo? Wah, aja ngejak padune kene. Engko ning omah nek ngejak padu. Nang kene ora apa-apa ben kok dadi kei ora urung ya tepadu yo. Sing penting ki ora ana sing ngundang Toro kok abi.
Nek ning sing undang Toro Abi tak pateni. Mergane piye, Reng? Kok ngono apa ketok nek wong suci apa? Iya ora. Wis suci apa ora? Suci. Suci apa? Suci dalam debu. Lucu iki, lucu iki. Ata topik lucu ta? Wah, Pakmu iki istimewa tenan lho saiki. Rajamu. Tenan bocah kanca-kanca kecubung sakti orang ngundang ndoro ngono kuwi sesuk ora dijaluk meneh kok. Dicotes wae tetep do anteng wae nek ora mergo. Ha apa, Pik? Ha apa, Pik? Yo. Lanjut. Yo. Mendah boyo endo situ. Inilah ciri khas rudal. Semuanya rusak. Ayo jeni rudal jeblok ayo. Iya ta. Yo makasih. Jaluwe lho sorowan nggih Pak Arno, Pak Arno, Mas Kiswa. Pak Samat Aleman, Jalu Aleman. Wah, jaluwe. Mbak Siti karo Mbak Siti, Mbak Ipeng, Mbak Elisa. Terima kasih Elisa. Ya. Ayang Siti, makasih ya Ayang Siti ya. Ya. Gong, Bagong, Kareng. Mau lho, apa ana saweran 1 juta saking Pak Untung Raharjo. Nah. Bersake apa kuwi? Entit. Entit. Nggih, entit. Ora entit anu lho, entit drama lho. Oh iya. Mbak Orisa karo Mas Toro. Wis, genah. Oh. Ayo Orisa. Ayo Mbak Orisa. Iki sik saka dalang Sinoma wis ditransfer nang rekeningku 500.000. Perlu terus lho iki, Cok. Heeh, iki engko potonge pajak. Engko tak kok tuku fotoan gapit kok. Orisa, yo. Karo, ayo sa, karo yeah. Toro, yeah. Yo serpeki gedok, teruk teruk selendro, nonging nonging nong,
Wis ora apa-apa. Wis ora apa-apa. Oh iya, klimen kaya tuna netra ora kowe. Telu. Nah, papat. Nah, songo, songo, sepuluh, walu. Tuk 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 tuk. Rumah saku klimen bar dadi manten kok saya parah kok kupingmu men. Nang wis kelong soalé. Tak yiyite isan klimen. Soalé kelong kan. Mosok kelong kok neng kuping. Ah, entet jenenge sapa nek? Entet iki karo sapa jenenge? Sapa? Entet karo Ragil Kuning. Oh, Ragil Kuning. Ah. Yo no. Ki cangkeme digawe bindeng. Nek omahku pincak. Ah, kira-kira nek ora iso bindeng nek sampluke sik kene demi demi sak juta kira opo? Aku entuk jatah ora nek ngono kuwi. Nuk nuk nuk. Kowe ana nuk nak nak ping pino nyomong iki. Kok nyano. Kuatmu ping piro, Entet? Apa? Kuatmu ping piro, Entet? Aku ping 8. Ah, ngapusi. 8000 manungku. Ayo kowe iki sing ngomong, Entet. Aku. Lengkap apa mboten, Mas Keswan? Komplit ora apa-apa. 1 juta ya. Komplit. 1 juta. Sesok dikirim saiki. Sekarang jam 12:15. Sampai jam berapa Pak Toro? Ya jangan sampai melebihi jam 2. Ya, ya setengah 2 lah. 00:33. Oke. Oke. Ya wis. Bariki, bariki terus ya. Dirampung. Eh sono telung dalang meneh. Komplit ya. Gebrak meneh iki. Komplit saka lagune. Naung sunu Mas Bayu kalau Mas Riki. Ku bagian nak wis rampung wayange bagian toto-toto para pendolop. Ha. Pendolop karo streaming. Eh sing kae semangat ta sampe iki. Isi-isi sing semangat. AMJ isi pedalangan. AMJ nah. Merganya ini nanti masih ngusung-ngusung gamelan gak munggah. Oke, siap, Mas. Ih, ngantuk. Kapok. Alah. Yo Risa. Yo Entet yo. Kowe turu sikik, Tet, kowe turu sikik. Turu sikik, Tet. Ya. Jopo, jopo, Tet. Midareng rat angalangun. Entet le ketap ketip ki. Mbok dilangsung wae Risa. Pati ning titik. Ning titik. Oh iya. Setitik iki iki. Mendrane. Salah gabut asmara. Ngang membong. Dadi wong tani. Orang isruh to. Kuwi turu kok ya. Tegalan saben rukun Islam wis ngawur to Wih, angin gak mau lo. Ya. Yang mana kok turu wae tok Entet? Angin, mayangnya kowe. Mayangnya kowe, yo. Eh. Nek. Tak tekan ya Entet. Nek ana. Sing nandur. Mari. Yo nguyo aku yo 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 kemen kape ya mo yo angen di joli mo yo ko angen di joli yo mo yo wes kok bablas terus Tet sek nandur sopan Tet nganu aku mo oleh tak pek Tet main ngape angen di joli joli apa yang ini kuwi apa? Anak kuwi lho madep rono toh, madep rono toh apa tadet? Anak kuwi lho apa jadet? Anak kenyut inyan weh ahem nih
kok kemerjut suwe-suwe ngerita ini kayak krungu apa ini mau? Hah? Krungu apa? Tak kentos eh? Tak kentos nah, ini krungu kemang-kemang entet aku mau takon wae kok entet mah entet ngak mah sing nandar dawa-dawa wih nyonyat nih lang kuih sapa entet kuihnya aku ya moya kuihnya aku ya moya kuihnya aku ya moya kuihnya aku ya moya kaya dihejoli ya moya wes ngerti aku nyong anwe kasih agak dihejoli ya bu kurang iya ya aku weh gelem oh sing nyuwara kudu aku kono nyo dadi kudu aku ora nek sing nyuwara kok sing bangsa ngono sing kena sing tertuduh tetep kowe nek sing elek aku ya elek pisan wis to ki urung meneh nandur apa meneh nandur oleh tak pek tok entek telung dawa aku mau oleh tak pek tok entek meh ning nerang kowe iki apa nok nerang kowe iki cuma kamu iki gak ngerti apa nak mah kamu harus memakan telongmu kan telong kan buat lalapan ya kan kamu harus memakannya telongmu nanti oh iya karena doa di ini sih ya jangan mutua oh iya nanti gak ngelakkan kamu ante ngomongnya Ma. Timun. Ya, kowe seneng timun. Heeh. Ngopo apa? Blenek menek iki nek timun iki. Nek ndowo ora momo blenek ta aja ning blenyek. Ora kena ndingo. Oh, ngono. Kuwi sapa? Ente. Blenyek barang digowo. Uyo aku ya boya, pengen ya boya, agak dicari ya boya, pengen ya boya, agak dicari ya. Dicari ki wes salah satu nangem ku nggak nganting. Alah war bapak wae kok. Anu ayo dicari mukmu no. Eh kok dicari. Alah. Mulah dibenet. Ditutup mboten Mas Kesen. Ya ditutup, ditake kok. Ya ditutup. Nutup mau bareng anu ora nek nutup. Ora dirubung laler. Dilanggam kuwi sah. Apa? Hah? Tutupane piye? Tutupane kae ning kaya lancaran apa apa. Oh ya wis kanca rudal kuwi anggere main. Iso. Ape asal pukul engko dadi. Wis. Ki ngene dhape ape kok kanca rudal ki ngene. Bindri. Si entet Yandet atine ayo kiprahke kiprahke jogetke nak iya ayo ayo joget wah Pak Untung menika sampun Pak Untung. Matur nuwun Pak Untung. Menika wau kula goyang cara semo sing wong edane wong cari kene goyang Wisnu. Kok ya keling. Ya terima-terimakno sit nak bojomu jan duwe lara teren ngono. Ora apa-apa ning tresno karo aku kok. Iya trawaku. Iya. Tanggaku butuh. Iya. Tanggaku harmonis. Apa? Tapi pastinya Mbak Siti ini yang ngampet ya menengok kue menengok oh iya wes bali mukmu selama nyokan ya gak mau gue gue gak mau ora kok menyanyi ya wes wis tak lagi wis tak ya wis tak lagi ya nah wis tak dibacut ke lakone oke sing baku tetep guyup rukun serukun dalang Jogja tepuk tangan untuk rudal Jogja ya ayo bacut ke lakone mas serpek wae mas Sunu Sunu mas Sunu mas Riki mas Riki sijine mas Bayu ya, ayo ya. Yuk
Pak. Oh, aku udah ngobange aku. Oh,